Pagi narsa manubro. Lata. Selawase dadi kanca durung tau weruh gedhe tetes daging tampel. Woro-woro wis nglethak raja satriya belakno patine kancaku. Jalu mati moro maju. Ora ngerti gledaning butuh adoh balang bedho mocrak saut samper iki pundak nggo kirik mletuku ada apa.
aja ngoso kaya son koloyo yen ngono yen ngono kowe kan bungah hatiku krana kowe bisa nampani aku. Ninggi dina iki bakal ndak lepasi pusaka. Ninggi dipun jemparing. Iya Petruk. Ninggi ngagem jemparing kang pundi Gus? Sarutama kae Cawisna. Ninggi oe mentang gendewa debya bintala rinuk megading kaya kayu kumuning ece ora enak mbok mangun gutil aja nglokro kaya Sontoloyo yen ngono kowe kepacut tempe bungkil jahning yahning talaga kadangit sabda jatuh kang didukane sabda jatuh duh kusuma puspa lulut tulus sawelasing dasi kalembak kung pantaya tumraping ranu temene tenan kena aku. Ampiaken kaya wong njolor buten kaya menjangan mati. Ndak kira yen lulang watos jebul mung kaya godhong lumbu. Yen mung kaya mengkon ora kepo papat ora bakal tak tinggal encat. Petruk bangkene buta guwangen. Nggih. Petruk kanggo nek nguang buta ora urung dionceki butane. Nek ora mlebu nang jero buta
iraman bagean aku. Ayo guwang batang buto. Karho. Bongkar. Dara. Opo. Tesih gesang niku wong wis mati. Sing urip niku kerho ngoten niku. Wis mati. Karho. Wela dalah apa pancen diwaji Pancasona wong. Karho. Karho. Lho, muni kerho kok cangkeme ora ubah. Lho. Sing gereng kok ngisor. Dhuwur meneng kok ngisor gereng. Oh, lah iya ning Bagong. Karho. Ayo, plathok bendo. Plathok bendo. Hei, plathok banyak jeroane aku. Oh, diwas tak tungi bendo kok. Ya aku semlane tak oncek iya. Wong dioncek ana kae wong buta mati tinimbangane sandangane ora kalah. Bujilage blesare padha jejeka otete ya kaya ludir bali raja diwaku. Raja satriya jenengmu sapa? Omamu ngendi lan kowe arep mlaku menyang endi? Marang aku mumpung durung mati tanpa waran. Raja satriya. Ene wong ngapalke Nini lara mata ning tengah ngalas. Bujleng, kaget aku. Penake kene. Jenengmu sapa? Aku Petruk, kowe sapa? Aku Jetya Kalarandu Gender. Sedulure Moncer. Aku adine Ipe Manyar Sasra. Oh, mulek kowe. Kuwi aja wani karo aku. Aku yen ngene iki galak. Aku ora wedi galakmu. Nek ora wedi mara maju rene yo tak mangan. Mbok nek mangane ning kene wae. Mbah. Enek gini, ayo kowe tak pangan. Aku terima neng kene, nek gelem ya neng kene, ora gelem ya wis. Neng kono aku pergiwu. Ayo nek kono nggone selo, tak pangan aja nganti weruh yoga-yoga. Kowe ora usah pergiwu marga kuwi kancamu dhewe. Nanging kala mangsani kuwi ya sok ora tertib. Mula ayo rene yo, kowe tak pangan ana kene. Aku trimo eneng kene. Ya wis nek ngono enek kene ya gelem. Oh. Andek menawa milih nggon arep mangan karo yo entek akeh kok. Pokoke aku ning ndi gelem. Butuhe mangan. Buta kok sirikan ini mangsamu. Mapano yuk tak pangan. Nyoh aku wis mapan panganen. Irung sik apa weteng dhisik. Sakarepmu. Kupinge iki kuping kok dimut. Aku arep mangan kuwi. Yo. Ayo. Kuping kok dimut. Aku arep mangan kuwi. Yo. Ayo. Kowe aja kokean bolah. Lek ku mangan angel. Yes nyetok kowe wong perwira, nyoh aku cekel lendang panganan. Polamu kokean. Misakno
Iki pager. Nyo panganan. Angele kok ora jamak. Aku tinimbang angel ngene iki. Luwung mangan si dodol gethuk. Oh. Si ora nampa kae. Aku trimo los-losan. Wah, gak kane anak R dikai apa kanggo. Ludes keles tanpa tilas. Raksasa sami pecah. Bangir bahaning lemah blasah jer babah kasulayah kaya gelagah kapitaking gajah. Sak pejahe raksasa ing mangkat tinggal lumajaring Dewi Banawati. Dupe nyemarapi ingkang rayi Raden Janaka sigara petrik-petrik ajeleh-jeleh. Batu-batu anak bungar anakku Lesmana mati ayo iki lho pamanamono kene nggih. Pat adikku adikku. Ora nyono Yayi Janaka ana kene Dimas. Bingah manah kula paman Kanjeng Ibu pinanggih paduka paman. Kakang Mbok Samira Harjo. Ya Yayi Janaka wis tak tampa banget nrimaku siadi ngaturake penembagi. Lesmanawati padha Raharjo nuwun inggih paman dhateng kapundi. Yayi Janaka siade tak upaya jebul ana matianing wana. Kakang Mbok dipun dherekaken putra kula Lesmanawati. Ya sumurupa ya dina iki negara mestina bedah Yayi. Kanggo Prabu Duryudana sangkatang dikunjara dening mungsuh. Sekawat aku mau ingkang lumayu ijen tanpa rowang nanging bareng matianing alas aku krungu pesambating Lesmanawati. Kawula nuwun inggih paman nalika semanten kula sampun numpetan wonten madyaning Taman Sari. Namung kadadak kula kadhatengan mengsah kula badhe dipun rudha peksa. Kula mboten mangertos menawi mestina sampun bedah Kanjeng Rama sampun kinunjara. So kula mboten mangertos menawi Kanjeng Ibu lumajar saking kedaton. Milawan teping manah kula namung upaya Kanjeng Ibu satemah pinanggih wonten madyaning wana. Kakang Mbok. Yayi Janaka apa? Mestina kadhatengan mengsah saking pundi? Ketekan parang muka saka Nalindra kang durung duwe panggonan jenenge Prabu Nindiyamaya. Raden Linggiyamaya, Cahyamaya lan Daryamaya dirit pendhetane siji jenenge Begawan namung Gati. Yayi tulung ana Ngraka ya dimesakake selawase ora nate gesang ana pakunjaran kek kepilakone Ngraka ya di. Kepriye Kakang? Niku mung gumantung enten Ndara. Karana Ndara menika satunggiling satriya. Monggo watakipun Ndara menika Madewiku Haldaka payo katiyup ing rana wanadya dinalu ing krama. Kakang Semariya. Lah niku sing pundi sing ajeng mangtindake? Wah nggih Ndara, nggih kedah dipun penggalih kepareng manget dhateng tujuan sekawit. Tujuan. Kaya ta karep tak tujuan to. Nanging kedah mawi dipun traju Gus ngawrat ingkang pundi? Nek aku
Telu mau sing tak pilih ya kari dhewe. Nindang mati wiku hal doko ndadak golek wong pinter rekoso payu katiup ing rono nek ora beneran nyawane ilang. Nek wanita dinalu ing krama kuwi wis kuwi lek kepenak. Rumangsamu iki sangumu pira kok jenantang kowe. Mbok ne Bono wis prai. Coro-coro. Kok najis. Haram. Dek kakekne haram. Nyanyi disangu jukat. Kowe menjagane kowe nyile kok kere iki. Kakang Mbok, nyanyi jan apa? Melayu mekaten sampun kuwatos mangke kula ingkang badhe nyirnakaken parang muka. Tenan ya dimesakno keng neraka ya batu-batu adiku. Sampun keng putra wonten. Ora apa-apa wong kowe adiku batu-batu. Kowe adiku to. Inggih, dasaripun Kanjeng Ibu inggih sampun dangu. Ngraosi Kanjeng Paman karana paman sampun dangu mboten mertinju dhateng Mestina. Marga aku isih susah Lesmanawati. Adat yen susah kira ya nyang Mestina to. Kok dadak ngowah adat, susah dadak nyang alas. Nggih ane ngene iki kepentingan kok ya. Keperluan apa? Ngaturi menika menawi Kakang Mas Werkudara wekdal menika jengkar saking kasatriyan. Apa wis wedi? Inggih sampun. Adikku batu-bat Yai. Aku melu susah dene keng neraka lunga saka madyaning kasatriyan Yodi. Wah, nek susah iki Ndara Putri iki terus pasuryane templeke ndada ya, Tru. Nah, iya wong pancen anggere wis ditempleke ning ndada niku mesti ayam tentrem kok. Buktine bayi kae. Bayi nek nangis ya ngono. Ora meneng. Nyora templek nggon geger ora meneng. Nyora disalahke nggon dodo ora meneng. Aku ya ngono. Kere. Aku nek pene jurewel kae ora digegep bojoku aku ora meneng. Terus tak salahke nggon dodo. Wandamu. Bubar semele kok berengan. Yai Semar. Kula apa mengkono prayogane aku kudu sabiyantu marang Kang Mbok Banowati. Nggih. Trisirah. Lakone apa kakek ketekan Trisirah barang. Karo Trikaya. Ya ngene. Wo. Kakang Mbok, nyanyi jan apa menawi mekaten. Kaparenga Kakang Mbok kula singitaken wonten kalpika mangke mindak linebat mengsah. Lajeng kula kados pundi? Melu gareng mawon. Sapa? Aku. Dilane iki. Ya alah. Wis aku wis kapok aku. Wis tau aku mulai ditutke wong. Mas kula tumut matuten sala ngono iki. Sapa kuwi? Ah ya wong pokoke. Monggo aku jane ngendangi siaran lho nek ben iki. Barang mulai kok terus melu. Padha wong ijo. Kancane kowe kok. Wis wong loro ngono wis. Ha iya. Dalan padha metu. Kuwi janjane cirigi sapa to kuwi ya? Aku ki sok kandhane ana. Oh.
Semonowati, kula wonten dawuh. Mara kene kuwi ya tak anjingake ana ing kalpika. Kula nuwun inggih kempal kaliyan ibu ora dewi-dewi. Inggih. Dewi-dewi. Markaya namor. Isida. Oh, Bagong iki. Monggo Kakang mbok keparenga pancing dhateng kalpika. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin canging sang maweh gandrung. Dara. Niki wae dilebokke pinten? Loro. Telu. Kula semer telu niki wau. Duh karepe dhewe. Pancen nek ora tak pancing ora gelem metu kok iki galengi. Wes, kowe anggap apa melu-melu ki. Lawang aku ki kesetro apa ya? Sampure Ndara Putri ki nyangkut gulu terus aku dilarak mlebu. Rumangsane iki Dik. Kalpika ki nggone piyayi luhur kok kowe kok melu mlebu. Rumangsane iki terus. Wah, anggere ning nggon selo terus dinggoni. Dene timbangane ning jero adem ya. Tak kancani. Bojo siji jari ora kuat ngono kok. Mujur kon nganggo sarungmu kowe. Yanget. Masane iki ra. Kaya bandi. Cahe lara. Jadi sangkut pautke. Sarungan kok tangan tok. Ngegleh ning andalan. Bojo kula dereng mantuk. Iki padha rembukan apa ayah menyang astina ing kalundung musuh dina. Kakang Plemban Begawan among ganti. Yayi Prabu apa? Rumangsa lega bungah rasaning atiku jalaran. Iniki aku wis kasempatan bedah negara Ngastina. Ngunjara kelawan para Kurawa saratune pisan. Lan aku ngaturake tarima kasih marang jingandika Kakang Plemban Katidik. Kakang Plemban wis bisa misuda marang aku dadi ratu ana ing kene. Iya aku melu mangayu bagya marang paduka Yayi Prabu kang wis jumeneng nata ana ing kene. Yayi Patih Linggayamaya. Kakang Prabu ana apa? Sira tak dadake patih pun Kakang ingkang jumeneng nata. Iya Kakang. Sedidik ora duwe rasa getun keduwung malah tiwas kabeneren krana Kakang kang ngayomi marang aku sak kadang. Iya ora perlu padha meri. Sederajat sepangkat saundha sapilik-pilik kabeh kudu mapan marang palenggane dhewe-dhewe aja nganti ana rasa iren karo meren. Kakang Plemban iya, Kakang Plemban iya. Ya Kakang Plemban.
Nanging eling dieling Yayi. Lelakoning Praja Ngastina iku ora mung mandheg semene awit sumurupa. Prabu Duryudana kuwi duwe sedulur. Akeh warising Prabu Kurupati. Yen to nganti Yayi Prabu ora prayitna. Mengko yen nganti ana serayan Ngastina tumeka kene, tan wurunga Yayi Prabu ora lastari nggone dadi ratu. Kakang Prabu aja kuwatir. Yen ana kongkonaning para Kurawa, aku ang saged nyirnakake. Lan ora bakal bisa kelakon kongkonan sapa wis apap wis padha manjing nyang pakunjaran. Paduka Yayi Prabu ora eling menawa Dewi Banowati lunga saka keraton. Malah karo putrane wadon Kakang sabab iki mau aku ketemu. Bakal tak boyong ora gelem malah lumayu nututi ibune. Lah saya meneh. Monggo nyang endi parane Dewi Banowati kuwi cedhak karo negara Mandura. Lan dasare Sang Ratu Banowati iku banget ditresnani karo wong tuane karo sedulur-sedulure. Yen nganti ki mengko Dewi Banowati sambat marang sedulure tan wurunga bakal teko kene. Aku ora samar Kakang Premban. Yata lauta saking godha sang Kurukula. Ya mutusa sang Sri praptaning Sang Janaka. Langit kelap-kelap katon Lur kincanging sang maleh gandrung Woi latala Sawetara enggon kulenggah ana ing kene Ana satriya kang prapta sapa iki Pamadyaning Pandhawa satriya Madukara kekasihku Raden Janaka kowe sapa Nalendra Ngastina Prabu Nindyamaya Aku begawan among gati. Patih Lingyamaya, Raden Cahyamaya, Raden Karyamaya. Apa kowe kang bedah negara Ngastina? Dasar Kaparayata. Aku kang Sinarya Kakang Mbok Banowati kudu ngisas janggamu. Lho, wae latala. Banowati lumayu golek serayan. Lah, percaya apa ora? Ya kuwi adine Banowati. Ora kakon kowe nundung marang aku. Ing kene marganing patimu. Wah, Jalawada kowe Raden Janaka marang. Hei! Apa? Ya. Apa? Ah. Apa? Apa?
pripun, Dara? Kakang Semar ana kaelokan yen sing siji mati dilangkai sijine bisa urip. Kaya mengkono kuwi mawali-wali Kakang. Lah menawi ngaten kepareng ngranjap neraca bala kemawon. Iya Kakang, ing kene tegas pancing janggamu kabeh wae. Sita katriwan dan kadangku. Gumletak kena jemparinging Raden Janaka tak kirim Bayu Huripa. Embok Suramarata wis mundur tak tandangane dhewe. Raden Janaka aja girang gumuyu bunga sesumbar. Tibani petak bumi mbuh tibamu kok. Darane dhewe lunga saka papan kendang digetak karo pendeta tuwek kae mau mo. Gene iki nek lagi ndadi. Disirepo angel. Wis diuja wae kepiye kareping pendeta kae. Lah kepiye mo? Malah kae mau mesake mo. Mesake sapa? Pendopo Ngastina ki tak kira reca tibake Sengkuni ning wis dirut. Mate Sengkuni tangale dipondo sikile disirimpung dirut entuke saka. Mara coba tak saranane. Raden Pate Sengkuni niki enten napa niki? Kakang Semar aku tulung ana Kakang. Iki kepiye iki pakuti bondo sukuku dirut. Sing mula sarane iku sinten iki? Ya ratu sing bedah negara Ngastina. Wis jalukane. Gawene mesti wong lah saiki ben ngrasake dhewe. Kowe iki ngomong apa, Wong ki nek susah aja diumpon-mono. Wis susah aja diundomono, aja diuring-uring. Kuwi ora kena nulungi we ora gelem kok terus ngundomono. Ya sapa sing gelem kaya Sengkuni kuwi? Tinimbangane ndeduli mripat nek aku lho wong dikethok gulune wis. Bocah iki nek malah piye Kakang aku tulung ana Kakang. Nggih pun kula tulungi. Mumpung dareng mboten weruh kalih wonge mengko uculane bandane niki. Kakang aku ngaturake panarima Kakang gelem nulungi aku ya Kakang. Niki jane ratu pundi niki? Kuwi ora duwe papan, ora duwe panggonan Kakang. Ning dheweke teko kene bedah negara Ngastina. Lah sira Kakang ndak jarwani, temene iki mau sinuwun Prabu Duryudana ngrawuhake sinuwun Ndarawati. Keparenging sinuwun Prabu Duryudana sinuwun Ndarawati katuran lenggah ana Ngastina ning ora kersa malah paring deduka akeh-akeh.
ngandhut ambabar wiranging anak Prabu Duryudana. Saka gempunging penggalih iki mau Sinuwun Darawati wis dikunjara dening Sinuwun Prabu Duryudana. Oh, layak wis. Anggene iki undu-unduane hukum karma wong nandur ngunduh tang nyaur nggih ngeten iki. Lah wong Sinuwun niku mboten napa-napa sampeyan ku mentala bondo dilebokke nyang pagunjaran. Aku ya mung drema nampa dawuh kok Petruk. Lah saniki Sinuwun Darawati nang pundi? Isih ana pagunjaran. Kok piye lho lakone iki? Raden, apa pagunjaran suwung Sinuwun Darawati mboten enten? Lah menawa wis lumayu saka pagunjaran. Nah, sampeyan kula tuturi. Sinuwun Darawati niku tata gelar niku menungso limrah. Ning nek sampeyan gelem metani. Lah wong niku dewa ngejawantah. Ampun sing dikerangke ngosi. Amboke mangku njara jero lemah saged murca kula kandhani. Ini mangsane iki kaya awake cencang karo deboke rasa melayu. Sinuwun Darawati niku ora tupeng-pengang kok. Lah kepiye Kakang? Lah niki kula duwe kapitayan. Ngastina niki mboten badhe nuli tentrem nek Sinuwun Darawati mboten tumuli kondur. Lah parayogane piye? Pun sampean mangkeni teng mriki. Kula sing ajeng goleki Sinuwun Darawati. Babar pisan kula goleki kendange ndara kula Janaka. Ya wis mangsa bodho Kakang, mangsa bodho ana. Yen aku bali tan wurunga malah katon nista pocapanku. Monggo Sinuwun manjing pagunjaran aku udar enggonku binanda. Aku arep mbudidaya. Aja nganti kesumurupan marang ratu kang bisa medhang Ngastina arep tak ujuli bebandaning Sinuwun arep tak letokke ka pagunjaran. Kentonging paluapindha wangsiting kakung karagan meko bang katon sumirat witan soroting haruna lir netraning sarirapo upamiya dahartan karaos eca lamun ta mangsuli dhateng kaca cariyos ingkang sampun kelampahan. Nalika samrotan minuwus kinayanta kenggayeng upaya dhateng Mendran Nendra Darawati gentiya kang cinarita. Ing mangke dhateng kadinging wonten madyaning kayuwangan alang-alang kumitir. Sang Hyang Wenang ingkang kepangkin anak lenggah ing mangke hanampi dhateng kumaraning Sang Werkodara.
Nenggih Sang Sukma Agung ingkang abiyantara mingkersaning Sang Hyang Wenang. Cendra panyayah kenya tinari krama. Ramyang jagat wetan moyo-moyo kulon anyunari nenggih menika ingkang sinebat kayuwangan alang-alang kumitir. Nadyan to kathah kayuwangan maning Gandharata Untara Segara Ngargadahana Suralaya parandene datan kadhing kayuwangan alang-alang kumitir. Ana padhang dudu padhanging rina, ana peteng dudu petenging wengi. Ingkang sumulmuhung cahyaning kayuwangan alang-alang kumitir. Nalika samono sapa to kang renggani madyaning kayuwangan inggih menika to kang awewisik Sang Hyang Wenang. Ya Hyang Tunggal. Bebisik Sang Hyang Wenang yekti wenang murba tan wenang kapurba. Wenang masesa tan wenang kawasesa. Wenang hanglar tan wenang ginelar. Wenang narabuka tan wenang tinarabuka. Bebisik Sang Hyang Tunggal yekti ing mangke Sang Hyang Wenang lair kang tanpa kontra tanpa kandhi. Mila jumenenging Sang Hyang Tunggal pinangka paralambang jejeging panembah. Nalika mangke lenggah wonten ing bali Araras nampi dhateng sawaning Sukma Purba ya Sukma Agung. Kating arep-arep pindha sata minggah krama lirasata metarangan. Lumampahan hadap lengkeh-lengkeh angika padha dipiswan mangrasa mangsah suwembah lenggah tumungkul hamari kelu. Panyayah konjema pratala mukane. Sigra